bumi sang saya keder, menungsane akeh sing tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombeni khamer, sing tua be kadang kelesetan pasang nomor. Iya nek lagi bener nasibe seger tayang tuku motor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger nomor wis ora bener, sing ngutange nguber-uber modar denger. Bumi keder dadi horeg, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngingsoran klepek-klepek, sing tua ambekane sesek, napase ampek, mikir anak lanang pada koplo ngantek kletek-kletek, lah anak wadon pecicilane ora mandeg-mandeg, dikandani pada ndablek jebul senengane dimek-mek. Alhamdulillah, Bu. Saben-saben kula ngaos teng Wonosobo, rata-rata acaranipun adalah peresmian musala, peresmian masjid. Baik niku enggal napa dene rehab total. Sing mesti acaranya peresmian bersama Pak Camat, bersama Pak Bupati, Pak Haji Afif dan sedoyo. Alhamdulillah, berarti teng Wonosobo masjid musala pirang iwang akeh blara alhamdulillah. Anane masjid anane musola bisa nitukul nang alam dunya. Kula kelingan triyosipun Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi niki kisah saking Romo Kyai Haji Zuhrul Anam Gus Anam mbok menawi Romo Yai Alim wau nderek tanglet perkawis Gus Anam, kula angsal cerita niki. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi niku suatu ketika menghadiri rapat ulama internasional. Niku ora terima ranting sumber dalem, tapi ulama internasional. Tak ngaten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi suatu ketika menghadiri rapat konferensi ulama internasional. Seniki sendure nasional, kecamatan, kabupaten, provinsi, nasional, internasional. Para ulama penggede pirang-pirang negara. Ternyata waktu Syekh Mutawalli nyimak niku wonten profesor, doktor, niku setengah saking sombong, kibir, rada sombong, rada gumedhe, rada kumo, luhur, ngoten. Akhirnya Syekh Mutawalli niku pengen ngelingaken, mengingatkan ning ojo nganti sing dielingaken niku tersinggung. Kenapa? Ngelingna wong nang ngarepe wong akeh niku sama saja merendahkan yang kita ingatkan. Ngelingaken wong nang ngarepe wong kathah niku berarti memang niate mboten ngelingaken tapi niate merendahkan. Syekh Mutawalli ngertos iki wong rada sombong, ki wong rada kibir, ki wong rada sumenget takabur ngagul-ngagulna dume ilmune adi kang adi gung adi guna. Ngaten. Tapi Syekh Mutawalli wong ulama, al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Ulama orang yang memandang siapapun dengan penuh kacamata kasih sayang. Saya ingin ngelingaken aku tresno karo sampean mukminun nasihun. Aku wong iman, sampean wong iman, perlu diingatkan menuju kebaikan, tapi dengan cara yang bijak. Syekh Mutawalli pengen ngelingaken bukti cinta dengan cara diingatkan, jangan dibiarkan. Kalau itu kemungkaran, kesombongan. Akhirnya Syekh Mutawalli niku mengingatkan dengan cara yang indah. Carane pripun? Ngeten. Delala profesor niku mengajukan, ayo sapa sing arep takon tak jawab be. Ngaten. Nah, Syekh Mutawalli mengacungkan tangan. Syekh, nggih. Saya mau tanya, kula badhe tanglet nyuwun miterang. Napa? Monggo. Nah, Syekh Mutawalli mengacungkan tangan,
tanglet takon nyuwun miteran. Kula niki ngaji pirang-pirang puluh tahun, tapi kula niki dereng menemukan jawaban niki. Wahai profesor, saya mohon pencerahan. Nggih. Apa pertanyaannya, Syekh? Pertanyaan saya adalah, biyen Kanjeng Nabi kapundhut, dulu Kanjeng Nabi sedo dimakamkan seperti biasa, dimandikan seperti biasa, disucikan seperti umumnya. Yang saya tanyakan adalah kabeh sajagat wong alam dunya kabeh niku kepengin berdekatan, sesentuhan, sesambungan karo Kanjeng Nabi. Waktu kepengin diidak Kanjeng Nabi, srengenge mawon ndak berani langsung anjaran ter Kanjeng Nabi, mesti ono mego ingkang ngayomi Kanjeng Nabi. Niku sedaya ngayomi Kanjeng Nabi, bahkan nganti banyu. Sing kula tanyakan wahai profesor, dulu Kanjeng Nabi jasadipun dimandikan kaya umume tur lumrah. Banyu terakhir nyentuh jasad Kanjeng Nabi seniki teng pundi banyu niku? Banyu singgo memandikan jasad Kanjeng Nabi seniki banyune teng pundi? Umpama ilang terakhir teng pundi? Umpama disimpen sapa sing nyimpen ning ngendi? Sapa tempate teng pundi? Lokasine teng pundi? Umpama ilang, katakan ilang, tapi kula pengen ngerti terakhir tempatnya teng pundi. Akhirnya profesor niku ya bingung. Iya ya, banyu bae kepengin sambungan karo Kanjeng Nabi, apa maning terakhir waktu-waktu terakhir Kanjeng Nabi teng alam dunya. Akhirnya profesor orang ngerti jawabannya. Akhirnya nyuwun waktu dispensasi waktu. Wangsul, Syekh, kula nyuwun waktu nggong madosi jawabane. Oh nggih monggo. Pertemuan depan saya utarakan monggo. Nggih, leres. Kondur profesor cari jawaban teng kitab nopo dibuka, lemari pun dibuka, kitab nopo buka, sarah nopo dibuka, sedaya mboten ketemu jawabane. Mboten ketemu jawabane. Sepdina ora ketemu, rong dina ora ketemu, telung dina ora ketemu, kesel capek saya. Akhirnya profesor tertidur ngeliap sak dhuwuring kitab, sak dhuwuring buku niku. Kersane Allah, profesor niku kok ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Uang lak ngimpi ketemu Kanjeng Nabi niku bener-bener asli real Kanjeng Nabi. Merga setan iso membar rupa siapapun, tapi Allah mboten mengizinkan nyerupani Kanjeng Nabi. Bu nate ketemu ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Dereng, berarti jenengan nek ngimpi nopo? Cokot wedhus. Nek jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi niku real, memang benar-benar Kanjeng Nabi. Mergo setan cerdas kaya ngopo, punya kewenangan nyerupai sapa wae, tapi ndak boleh tidak dipernekan-nekan oleh Allah nyerupani Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Delalak leres, alhamdulillah Kanjeng Nabi. Ya, kula ketemu kali panjenengan, ya piye? Kanjeng Nabi waktu semonten niku mboten piyambakan teng ngimpi niku mboten piyambakan, tapi kali wong sing burine Kanjeng Nabi niku beto cara mriki ya lampu petromak ditenteng niku nggih. Lampu petromak, lampu niku, lampu teng wingkingipun sebelah kanan. Mboten piyambakan berdua. Kanjeng Nabi kali sing mburi beto lampu. Kanjeng Nabi apa? Kula niki bingung. Bingung mau apa? Ngapunten Jeng Nabi nyuwun miterang ya. Riyin panjenengan niku kapundhut sedo pejah wafat, jasadipun dimandikan kaya umume kaya padatane. Yang saya tanyakan Jeng Nabi, ngapunten tuya ingkang nggih nyirami panjenengan, tuya ingkang nggih nyuceni panjenengan seniki toyanipun teng pundi? Umpama ical-icale minimal icale niku terakhir teng pundi? Umpama disimpen sapa sing nyimpen ning ngendi? Oh, nek kaya ngono takone aja karo aku. Kali sinten Jeng Nabi? Iki lho buriku wong sing nggawa lampu. Takon karo iki. Nggih. Fulan, aku takon apa Mas?
Iku mau pertanyaan yang ngono jawabannya apa? Ya karena aku diizinkan menjawab maka saya jawab. Usah diizinkan karo Kanjeng Nabi. Jawabannya nopo Mas? Wahai profesor, biyen Kanjeng Nabi ku wangsul, Kanjeng Nabi kapundhut, Kanjeng Nabi sedo, jasad dimandikan kaya umume kaya padatane. Iku banyu bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi tiba nang lemah, rembes nang segara. Banyune segara diangkat karo srengenge dadine awan mendung, dadine banyu udan. Banyu udan tiba aning alam dunya kabeh. Endi papan, endi tempat, endi lokasi sing ketibanan kecipretan banyu udan plus campurane toya bekase jasate Kanjeng Nabi iku kok besok rejaning jaman tukule masjid, tukule musala. Dados wontene musala meniku pun ditakdir karo Gusti Allah. Oh iki bakal dadi, iki bakal ngadeg. Tapi untuk menuju ngadege niku, untuk menuju pembangunan niku mboten simsalabim abrakadabra. Mulane cara ilmu Jawa wong lek gayuh lulus kang ginayu, sembodo kang sinetya, maka telung perkara manglakoni. Siji japa, loro srana, telu tapa. Siji japa, loro srana, telu tapa. Siji japa donga, loro serana usaha, nomor telu tapa tirakat kula jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wontene musala al hidayah niki mergane napa? Tangan-tangane para agnia, tangan-tangane para dermawan. Mula anane al hidayah wis ditakdir kali Gusti Allah. Akhirin barang rambung adon, barang rambung niku oh nggih matur nuwun selesai. Profesor niki terbangun dari tidurnya, pungun endro tangi turu selesai kaget. Besok ketika rapat berikutnya konferensi ringgingi pun profesor matur ngendika, wahai Syekh kula ketemu jawabane. Jawabane apa profesor? Syekh jawabane ngendikane Kanjeng Nabi ngene iki natur kaya niku, ngendikane Kanjeng Nabi banyune tiban yang lemah rembes campur karo banyu segara, segarane mluntah munggah dadi srengenge dadine awan mendung, tekane dadi banyu udan. Di tempat kudanan, di tempat paringi udan teng tempat niku kemercik banyu tiban yang lemah, rejane jaman tukule masjid, tukule musala. Syekh Mutawali paring dawuh sampeyan goro. Lho, goro pripun Syekh? Sampeyan le matur ngendikane Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi mboten ngendikan napa. Lho, terus pripun? Sing ngendika dudu Kanjeng Nabi, tapi sing matur mburine Kanjeng Nabi sing gawa lampu. Lho kok jenengan ngerti? Ya mergo sing gawa lampu kuwe aku. Niki Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi. Niku mulane ngaten pelajaran penting. Anggone ngelingaken wong aja gampang ning ngarepe wong. Mukminun rahimun, mbok ya wong sing gedhe welas asih terus nane. Apalagi wong nyatane Syekh Mutawali ulama mengamalkan al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama wong sing alim ahli ilmu kemudian dipraktekkan dengan memandang sapa wae dengan penuh kacamata kasih sayang. Rin wonten ulama agung. Nah asmanipun Bahadi Giri Kusumo Demak. Niku ngapunten wonten tamu saking wong Ngapak Banjarnegara. Ditamoni saking wong Ngapak, sing ditamoni niku wong alus Demak niku Semarang Etan. Tapi rata-rata wong Demak le ngarani mbut jenengan pundi? Kula Demak. Mboten purun Demak, kula Semarang. Semarange pundi? Demak. Padahal pun beda kabupaten. Jenengan pundi? Kula Semarang. Semarangnya pundi? Demak ngoten niku. Nggih. Ngeten akhire ngaten. Mbah Hadi niku disowani kali tiyang Ngapak. Jenenge wong Ngapak, ora kepenak. Jadi wonge apanane? Iya ora. Akhire sowan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ta sapa? Kula Mbah
Saka ngendi? Kula niki saking Banjarnegara. Niku rada kasar. Kula niki saking Banjarnegara. Ngono nggih. Arep ngopo nang? Ngapunten Mbah Yai. Heeh. Terus jenengan wong ampuh, jenengan wong sekti, jenengan wong hebat. Langsung to the point. Ya karena mboten santri, wong dalan-dalan yo biasa mawon ngaten niku. Kula niki terus jenengan wong ampuh, jenengan wong hebat, jenengan wong hebat, wali. Milo kula teng mriki ngapunten Mbak Yai, apa nang? Kula niki badhe nyuwun amalan, nyuwun wirid. Kersane usahane kula lancar. Usahane kula lancar, rezekine kula kathah, usahane kula sempulur penak, kula nyuwun amalan, Mbah. Lah, usahamu apa nang? Usaha kula niku mbegal karo maling. Nggih. Apakah Mbah Hati krungu jarane gaweane begal maling kemudian ditolak? Mboten. Ora jare, maling ojo nang kene, ini bukan tempatmu, balik." Ndak. Oleh Mbah Hati niku dingendikani, "Yo, nang, nggih. Sampeyan maling begal nggih. Karepe sampeyan ben usahane lancar nggih. Batine kathah nggih. Usahane lancar nggih, ning aja ditiru lho yo. Aja ditiru." Niki serius ibroh kita ambil pelajarannya, iktibarnya kita ambil. Akhirnya, yo nang, nek pancen sampean kepengin dadi wong ampuh maling sing top-topan, begal sing jos, ya, sing penting aturane sampean manut aku. Nggih, Mbah. Sing penting kula niku mangke wangsul keng mriki hebat dados maling nggih. Iya, muga-muga nggih diterima. Oleh Mbah Hati mboten ditolak. Kenapa? Para kiai niku seperti bengkel. Sing jenenge bengkel, motor sing tak kateng bengkel udu motor anyar, tapi motor bodol, motor rusak, udu motor anyar. Alhamdulillah, teng Wonosobo mboten nonton nabi. Di tempat kok diparingi nabi, diutus oleh Allah nabi teng umat niku, berarti niku umat embun kebang ngeten. Nabi Muhammad supaya ngurusi wong jahiliyah. Nabi Lut kaya ngopo, Nabi Nuh kaya ngopo angel ngaten niku umate. Cukup teng Wonosobo dirumat karo mudin. Cukup dirumat karo lebih. Cukup dirumat karo para kiai, mboten perlu nabi sing turun tangan nggih. Berarti nek cara motore ora patek parah ngeten niku. Ulama kiai niku napa? Bengkel. Para nabi niku bengkel. Mung umate nek diasta nabi berarti bengkele nemen, spesialis temenanan, kerusakane parah. Ulama niku pewarise para nabi, milo bengkel, dandani utuh motor anyar, ning sing ditandani motor bodol. Yo nak rene nggih. Kowe kepengin dadi maling sing hebat nggih. Dadi maling sing top-topan nggih. Saiki kowe melu aku nggih. Dirangkul oleh Pak Kiai. Islam itu merangkul mboten memukul. Rene nang nggih, motor bodol. Rene nang nggih. Wis. Lak sampean kepengin dadi maling top-topan melu aku nggih. Ayo salat. Salat niku melu-melu nggih. Sadurunge salat kowe wudu. Kula mboten saged foto, Mbah. Ning mburi musala ana kolam jeguro ning kono. Adus kungkum, nggih. Wudune kecekel, aduse kecekel selesai. Nggih, Bu nggih. Adus jegur kungkum, nggih. Rampung. Wis menyat, mentas, nggih, Mbah. Kuwi katokan, nggih. Wis mbok kelalen ora katokan. Ngo keton karikane meneh. Wis rampung. Yo nang salat. Kula dereng saged salat, Mbah. Tirunen nggih. Lak mengko mbae ruku kowe ndingkluk, mbae sujud kowe nglabruk. Nggih. Wis rampung. 2 rakaat salat hajat Mbah Hati teng wingking wonten tiyang niku melu mbae ruku, wonge ruku, Mbah sujud, wonge sujud melu terus melu nggih. Rampung salat 2 rakaat Mbah Hati ngendika, "Nang, nggih Mbah, kiki ana amalan. Jare pengen dadi wong sing ampuh hebat." "Nggih. Napa, Mbah?" "Kowe jagonga ning saka guru masjid
bagian kidul wetan berarti sing mburi, bagian kidul wetan. Kowe njago ngoneng kono Tirakato ge maling biana tirakate Pak. Lho iya. Mulane kula jenengan isi nek tahajud ora kuat, wong sing pada nyolong ayam jam 2:30 dilakoni. Adem-adem ditunggoni sing dumah turu. Lagi wong maksud ben nglakoni tirakat. Mulane kita malu tahajud ku rasen. 2:30 tahajud aras-arasan lagi sing nyolong pitik 2:30 be kuat. Dicocokoti lemut, ngantuk dilakoni wong lagi maksiat be direwangi tirakat apalagi ngibadah ngaten Bu. Ngene iki. Nggih Mbah, ya. Kowe maca ora sangil-angil napa Mbah? Allah, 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 Allah. Ya ping pinten Mbah? Rosa takon ping pirane diwaca selama 40 dina. Jare sampeyan wong hebat, jare preman, jare jenengan wong hebat ampu kudu iso. Oh nggih, kula isin menawi kula mboten mampu 40 dina wiridan. Karena tekad kula siap ya 40 dina ora kena menyat kecuali salat, kecuali batal wudu, kowe ngentut, kowe ngising nguyuh wudune secuci, wudu rampung jagong maning. Lha niki nek perkara Departemen Perbadogan kepripun niki Mbak? Perbadogan. Niki perkara maem perkara mangan pripun Mbak? Wis ora usah bingung, kowe tak tanggung nang aku. Nggih Mbak. Wis selesai. Menyat ndak boleh kecuali salat kali batal wudu, mundut banyu wudu rampung selesai. Allah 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 wa asiru qaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Allah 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 Allah. Tapi selama 40 dina ora mung wiridan mawon, mripate digembleng napa Bu? Digembleng ana piyayi sepuh, ulama agung, ulamane Allah, waline Allah selama 40 dina ngopeni preman. Jujugaken dedaharan padahal santri nek kata tapi Mbah Ye kersa piyambak nganter makanan nganter dedaharane preman tersebut. Wengi-wengi diantar panganane sukawan sore antar panganan dedaharan Mbah Yai mripate weru tiyang niku weru Mbah Yai ngantar dedaharan bokong digembleng atine supaya nambah kalimat Allah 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 mripat gembleng awak digembleng japa sarana tapa selesai rampung 40 dina Mbah Hati dawuh nang yo saiki nang dalem nggih Mbah wis saiki le mutirakat cara wong kepompong iku wis dadi kupu kowe wis lulus saiki mergo kowe wis lulus kowe balio nang kepengin nyolong-nyolongo kepengin begal-begalo kepengin malingo tak tanggung selamat ditanggung selamat karo Mbah Hati. Apakah kemudian gagap dengan pedenya tiang niku mboten? Apa jawabannya? Mbah Yai kula pejah gesang teng mriki mawon. Loh kok balik nang biyen kowe gagah pengen nyolong, gagah pengen dadi maling sing top-topan, gagah kepengin dadi tukang bekel sing pentolan. Lho saiki kok balik atimu nang ngapunten Kiai, teng mriki kula nomor 1 mboten nyono orang ligo orang ngira babar belas ing atase jenengan wong agung, jenengan ulama agung, jenengan ulamane pangeran ing atase kersa ngopeni wong bosokan kados gula. Bajingan orang mung bajingan saking bajingane dadine tengik. Bajingan tengik kados gula niki Mbah Yai nomor 1, nomor 2 didodos ati kula kaya dirujit rinujit ati kula supaya ngucap Allah Allah Allah. Para nabi ndak bisa memberi hidayah, para ulama ndak bisa memberi hidayah, tapi sing bisa memberi hidayah Allah. Tapi ulama para kiai ngelantari tekane hidayah. Nabi sangandape nabi, wali sangandape wali, ulama niku adalah napa? Ngelantari tekane hidayah. Buka nadalan nggo tekane hidayah. Mbah Hati kiri kesumo. Luar biasa. Tiang niku sing mone preman kaya ngopo. Dan maka kalimat napa? Kula jenengan boleh kula jenengan
benci dengan maksiatnya tapi ojo sengit karo wonge. Mulane nang Wonosobo terutama sumber dalem nek ana wong lakoni dosa aja diece, aja di wadani, aja dipo yoki. Wong nek senenge madani wong lakoni dosa wong niku biasane melu-melu nglakoni. Nggih, wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Wong nek ngino bakal kena, nek cara Banyumas wong ngina bakal kena. Iza man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong senenge ngece dosane wong, menghujat dosane wong, madani dosane wong, ngaten, menghina dosane wong, luputing wong, lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati kejaba melu nglakoni perkara dosa sing bobote padha. Cara basa Wonosobo wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Muklone ana wong lakoni dosa bukan peran kita moyoke menghujat menghakimi tapi dielingno. Mboten mempan mawon didongakno nyuwun kebagusan karo Gusti Allah. Kersane tang sumber dalam sing urung apik ben dadi apik, sing wis apik ben tambah apik. Allahumma nggih. Musolane wis apik, ijo putih apik kaya lapis. Ijo putih cerah nyaman ijo seger lho. Tapi aja mung mandheg bangunane mawon. Lho kula teng Wonosobo wae kula aturaken teng pundi-pundi musala, masjid musala, peresmian masjid musala. Nggih, tapi ini ditonton mripat lahir seneng bunga. Iya ya, masjidnya apik, musolane apik. Heeh, jos. Tapi ngapunten, nek ditonton karo hadis Kanjeng Nabi kok malah ndledeg. Sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darasu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka salah sijining zaman nang umatku Islam mungkare arane. Jenenge sapa nduk? Kula Fatimah. Jenenge sapa nang? Kula Ulinuha. Kula jenenge sapa nang? Kula Abdurrahman. Jenenge sapa nduk? Kula Zainab. Jenenge serba-serbi Islam, tapi babar belas ora tau gelem ngambah masjid, ngambah musala. Sing anak wadon semono uga jenenge serba-serbi Islam, tapi wengi-wengi keluyuran. Rambutnya dirembyak, dicat abange jo kaya pitik 5.000-an. Mau ditakoni Pak Lurah, "Nok, wengi-wengi kok ngendi balik subuh?" "Lah ngapunten Pak Lurah sadyan alit-alitan." Nggih niku. Mulane monggo bumi sang saya keder, menungsane akeh sing tumindak jember, sing nom-noman pada seneng ngombeni khamer, sing tua pe kadang keleset dan pasang nomor. Iya nek lagi bener nasibe seger tayang tuku motor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger nomor wis ora bener, sing ngutange nguber-uber modar denger. Niku bumi keder dadi horeg, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ingsoran klepek-klepek, sing tua ambekane sesek, napase ampek. Mikir anak lanang pada koplo ngantek kletek-kletek. Lah anak wadon pecicilane ora mandrek-mandrek, dikandani pada ndablek, jebul senengane dimek-mek. Nggih mboten? Lho, serba-serbi Islam, sing lanang senenge keluyuran, sing wadon seneng itu dolan seorang ngurusi perkara salate. Mergo akeh mall, akeh pasar duhur ora duhuran ngasar orang saran. Nggih wis lirwo karo kewajiban. Auzubillahi min wala minad-din illa rasmu. Agama mung karek tulisane. Jenengan tindak teng Sunan Bayat Klaten, Sunan Pandanarang muridé Sunan Kalijogo. Jenengan kemudian tindak teng Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq. Ngaten? Sampun apa dereng? Ya Pak, kan biasanya ibu-ibu sok pada pamit, "Pak, aku tak ziarah." Nah, mangkat. Ibu ini takuni, "Ziarah ngapa? Napa Bu jenengan niate ziarah?" Niate plezir.
Wis pokoke beda niat. Jare ngalah berkah nggih. Tempat kita tidak minta kepada mayit, tidak minta pada ulama, tidak minta kepada wali niku, tapi nyun karo Allah lantaran para wali wasilahe para wali. Nyune karo Gusti Allah ngalah barokah Allah lantaran ulamane Gusti Allah, waline Gusti Allah. Tapi kula matur nggih Bu nggih. Monggo jenengan ziarah wali mriki leres. Monggo jenengan ziarah Mbah Sunan Kalijaga kula nggih remen. Ziarah Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Pol Mojokerto Sejumadil Kubro. Teng mriku wonten makomipun Mbah Sunan Ngutung, Mbah Abdurrahman bapakipun Sunan Kudus sareng. Niku monggo ziarah mriki leres Mbah. Teng Magelang Mbah Kajoran, Mbah Dalar Watu Congol Gunung Pring ayu, sareng-sareng Mbah Khudori Tegalrejo ayu. Waline Allah kekasih Allah monggo sewanteng pondok sandamel ziarah para masyayikh muassis pondok mriku pendiri mriku ayo sareng-sareng. Tapi kula matur jenengan 2 tahun sekali, 1 tahun sepisan, bahkan 3 bulan sepisan rombongan numpak tayo bis rombongan 2 juta 3 juta kaya nu dipentingaken perkara ziarah mriko-mriko. Alhamdulillah. Jarene ngopo? Jarene ngalah berkah. Ning kula matur jenengan 2 tahun sepisan, setahun sepisan, setahun ping 7 ping 5 paribasan mriko-mriko, jarene ngalah berkah. Jenengan ora bakal angsal barokah Sunan Kalijaga, ora bakal angsal barokah Sunan Muria, ora bakal angsal barokah Sunan Bonang Sayyid Maktum Ibrahim apabila ketungkul sibuk ziarah mriko-mriko tapi babar blas ora tau gelem ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe. Leres? Masuli nglarang ziarah boten. Cuma utamakan mana kewajiban. Leres? Utamakan dulu wong tuane dhewe, mertuane dhewe, mertua langka mertua wong tuane dhewek, mantu langka mantu anake. Allahumma nggih. Niku mulane monggo. Kula seneng ziarah, kula cah cilik kambora kula seneng ziarah. Bayat pun Purworejo napa malih. Kula Cilacap nggih, Cilacap Serandil. Selok. Niku Mbah Mahfud niku Selok. Dan monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Wala minal Qur'an illa darsukh. Napa niku? Quran mingkari kumandange. Lho kok Quran mingkari kumandange? Ngarepe maghrib ngarepe subuh ana wong tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Nate mireng teng pundi? Masjid musala nggih. Ya Imam al-Mujahidin, ya Rasulullah, saya mboten nanggapo dhewe. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda ya khaira khalqillah. Suarane ngentawang apik ibu penasaran kok saben-saben magrib ana wong tarhiman iku selawat tarhimang tilik jebule politron. Iku nembe sholawate dereng Qur'ane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Suarane apik ngentawang mang teliki jebule VCD. Bahkan Pak Yai, Pak Lebih, siki sing parah orang mung Quran diwakili, orang mung tarhim diwakili politron, takbiran diwakili YouTube. Loh, takbiran sikit diwakili YouTube. Kalau zaman dulu regeng, kompak, sing nom-noman takbiran, sing cilik-cilik takbiran, bar maghrib nganti bareng isya, yo paling ora rada wengi yo jam 09.00 bocah. Wong sesuai yo salat Id
klambine anyang, klambine anyang, cacani ku ya tak paling orang pun semangat jam 09.00 mulai nang nggih gentosan sing remaja sing rada sepuh-sepuh mangke dini hari jam 1 nganti subuh kompak. Siki memang regang musolane teng pundi-pundi. Allahu akbar. Tapi bareng ditiliki malah sing nyetel klekaran gletak kewargen mie ayam. YouTube moni diwakili karo YouTube. Wis kaya niku ya'muruna masajidahum bermegah-megahan ing dalem bangun masjid yasa musala. Tapi le nganggoni podo aras-arasen. Mula Mbah Yele dawuh bangun masjid niku angel, tapi luwe angel ngreksa ngopeni memakmurkan masjid musala. Mulane Quran dawuhe Allah innama ya'muru masajidallah. Dawuhe Romo Kiai Haji Subhan Makmun Lubung Ragi Brebes As-Salafiyah panjenenganipun dawuh Quran pakainya napa? Kalimatnya innama ya'muru orang nganggo innama yu'ammiru, nek nganggone yu'ammiru ammaro yu'ammiru ta'miron, takmirul masjid kirasatul bina wa zakhrifuha. Takmir masjid, pengurus masjid mung tugasnya nek yu'ammiru niku berarti sekedar paes-paes bangunan, gedekna bangunan, ngecat bangunan, dhuwurna bangunan, ngapiki bangunan niku menawi yu'ammiru. Tapi Quran boten innama yu'ammiru, tapi innama ya'muru ammara ya'muru imaratan, imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi. Memakmurkan masjid musola dengan cara sholat bisolah wa qiraatil Quran, ngaji Quran wa tasbih maca tasbih, dzikir maca dzikir, taklimul ilmi ngaji ilmu. Berarti napa Bu? Program-programe. Orang mung geden-gedean mawon, orang mung ageng-agengan mawon, tapi digunakan program-programe terutama lare-lare insya Allahumma. Kersane pun apa? Besok sing tarhim lare-lare, sing ngaji Quran lare-lare, sing deres lare-lare, sing adzan lare-lare niku mangke dados sae. Karena apa? Anak niku teng Wonosobo niku rezeki wa alaihi ta'limihi wa ta'dibi. Digunakan anak niku rezeki maka disangoni rong perkara. Siji perkara ilmu agamane, loro perkara unggah-ungguhe. Tapi nek kula rasa-rasa nek perkara unggah-ungguh Wonosobo niku mboten nguyahi. Ibune rosa ngajari bahasa Indonesia wong niku mangke pinter piyambak. Teng dalem aja usah bahasa Indonesia. Dek, kamu jangan di situ nanti kamu kejengkang. Latih mang bahasa kromo, latih mang bahasa Jawa, ngoko mana kromo inggil kromo aden, kromo lugu kromo inggil niku kudu ngertos. Kenapa? Ngapunten, unggah-ungguh ilmu Jawa terutama bahasa Jawa niku top. Kalau bahasa Indonesia niku biasanya teng pundi? Pak Yai makan, Ibu makan, Bapak makan, Pak Presiden makan, Ulin makan, kucing pun makan. Lah apa bedane ulin karo kucing? Pada makan? Beda kalau teng Wonosobo Kretek Sumber Dalem ngajari anak dengan cara bahasa Jawa. Hebat. Bisa membedakan kucing, di ulin, di kiai, di presiden, bisa membedakan. Contoh siki makan. Berarti nopo? Bapak sing nopo? Dahar. Ibu dahar. Nggih. Pak Yai dahar. Pak Lurah dahar. Wong biasa maem, mangan, nedo, kucing nyekek, badung, nguntal, nyosor, bebek kan nyosor, bebek niku. Leres niku membedakan, mosok podo-podo makan. Tidur, bapak tidur, ibu tidur, anak tidur, bubuk itu beda menawi teng Sumber Dalem. Ibu sare, bapak sare, Pak Yai sare, Mbah Yai sare. Mbah Yai sek napa nang? Sek sare niku mau. Jawabane sare. Sare. Wong biasa turu. Kekasih kita bubu. Bobo. Sangi sore maning mecok.
Dekok, batang. Napa malih niki? Ngorok. Semoga warna-warna. Nggih. Niki unggah-ungguh. Nomor 1, nomor 2, jangan sampai salah paham. Kadang-kala kita memang kepengen basah tapi salah kaprah. Contohnya nopo? Anu Pak, anu Temanggung mriko saking mriki pundi? Mriko ngidel. Ngidul dipasangna dadi ngidel. Lejare ngetan, ngulon ngilen, ngalor ngaler, ngidul ngidel. Ngidul mawon ngidel. Nomor kali, nomor 3, kula niki ngapunten nggih badhe kondur riyin, kondur. Kula badhe siram-siram. Kula badhe kondur, kula badhe tindak-tindak. Bahkan ana sing pamit ngapunten kula mboten saged rawuh, mboten saged rawuh kula. Sejak kapan guys? Wong Jawa ngurmati awake dhewe. Rawuh, tindak, siram, kondur itu bahasa untuk orang lain. Kalimatnya pripun? Ngapunten nggih Pak, monggo mbok menawi dahar mangke kula nderek nedha nderek maem. Monggo Pak mbok badhe kondur mangke kula tumut wangsul. Nggo wong liya kondur untuk dheweke wangsul. Bu. Monggo badhe tindak mangke kula nderek mangkat. Mangkat nggo wake dhewek mangkat untuk orang lain tindak rawuh. Awake dhewe aja rawuh, tekaya kena hadir nggih saged ning aja ora awake dhewe ngapunten kula mboten saged rawuh. Rawuh jenenge ngurmati awake dhewe. Wong Jawa pantangan ngurmati awake dhewe niku, tapi wajib ngurmati wong liya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, niki musala pun sae, bangunane pun apik, pun hebat, adem wau kula pun mlebet, pemotongan pita, tumpenge dereng wonten nggih. Kula dereng maem, wah, sampun. Umpun nggih, sampun nggih. Alhamdulillah. Monggo Mas kita sareng mang sholawatan sesarengan mahabbah datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nadane bayati sholli wa salim dah. Cobi Mas nadane. Sholli ada semana. Sholli wa salim dah imana Muhammad. Sholli wa salim dah imana Muhammad. والآل والأصحاب بمن قد وهدى والآل والأصحاب بمن قد وهدى صل وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب بمن قد وهدى والأصحاب بمن قد وهدى bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik bocah cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب بمن قد وهدى والآل والأصحاب بمن قد وهدى
استجدنا ولا ونادانا ولا ونادانا ولا ونادانا يا طيبة يا طيبة يا ناولا يا استجدنا والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا لما سار لما ركبنا سنة ساروا دمعي ما جفاني أخذوا قلبي ما جناني يا طيبة يتيم الولهانا يتيم الولهانا يتيم الولهانا يا طيبة يا طيبة يا دوانا يا ناس سكناني والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا سيدي يا أبا بكر حبك بالقيام ظهري يا عمر يقضي بعمري وكذا سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان يا طيبة يا طيبة يا دوانا يا ليس كذلك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا علي بن أبي طالب منكم مستر المواهب يا ترى هل أرى لحاجب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة يا دوانا يا ليس كذلك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم سيدنا عدد ما دائمة بدوام اللهم سيدنا عدد ما daimatam jejeki pun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga iku mau syarat jejeke negara mungkin negeri kita tebing rubeda ayo tetep ado saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma imatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina adada ma imatan mulki lahi
bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis dolalilan ora padha rum tumindak dosa iku bakal siksa dunya ora dadi ngop siksa akhirat bakal mlebu Allahumma la iya baleni nggih Bu nggih sing kompak nggih wis bener tenan dawuhe para kang kepincut kedudukan bondo mesti ancik-ancik pundake wong laku zalim sarta goroh padha bong wis dolalilan ora padha rum tumindak dosa iku bakal siksa dunya ora dadi siksa akhirat bakal mlebu ulane surah umat Islam lakonono keutamaan cacahe 12 poso salat silaturahim sowan ulam nganggo celak adus lan tilik wong ngusap sirah anak yatim soda masak enak mayoran keluar ngetrok kuku aja dingudawa suratul ikhlas kaping 1000 wacan sampun apa dereng poso wingi tanggal 6 Juli wong padha nglakoni puasa Asyura jenenge mawon Asyura artinya 10 Muharram namanya Asyura bahkan Kanjeng Nabi menganjurkan masyarakat sumber dalam ingkang kersa poso tanggal 10 Muharram nek saged usahakan aja mung 10 dirangkep gandeng karo Tasu'a tanggal 9 kersane wong nek 10 edok puasa niku mbok menawa ngembari puasane wong Yahud nggih lha usahakan niki berusaha sangat 10 nek ora sangat 10 karo 11 insya puasa salat silaturahim niki kados niki ngaji niki silaturahim insya sowan ulama nganggo celakan gue kesunahan lanang wadon kula mboten kepengin krungu nang sumber dalam ana wong lanang celakan diaru-aru madang kalau dirasani wong lanang kok celakan kaya banci jenenge ora ngaji kesunahan lanang wadon ngagem celakan sunahe Kanjeng nganggo celak adus lan tilik wong sakit tilik wong meriang monggo bapak-bapak dicek niki teng Sambon ana wong meriang apa ora kira-kira langkah meriang jeneng teng rumah sakit mbubunge sapa tiliki bae ya mbubunge sapa kenal ora kenal tiliki bae ora urusan monggo mengcek tonggo terutama tetangga nyatane kita hidup bertetangga nggih ana meriangi kita ya tangga sing tilik pertama ana apa-apa ya tonggo sing ngerti niku nggih hidup bertetangga sareng brayan ngaten nggih dulur adoh dulur caket nggih tilik wong mriyang ngusap sirah anak yatim aja mung duyek-duyek tok nggodang kalap tanggal 10 surah Mas Ulin kena bocah yatim tuh guyek-guyeke sering nganti botak
aja mung dusap saprok amsara sal yatimi wa ad'amil miskina, usaplah sirat yatim, mangsotakoi, memberi makan pada yang kelaparan, terutama fakir miskin. Ya, monggo sarang-sarang nang 1.000 nang 1.000. Tapi kulo matur ngapunten boten tersinggung nggih, kulo nyonaken pangapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Niki perkara santunan, niki saran mawon, niki pendapat bukan fatwa. Ini pendapat. Kadangkala hari ini kita gampang mengatakan dah ikut fatwa saya, loh jenengan siapa kok wani membuat fatwa tandingan. Ampun kados niku pendapat mawon, ampun fatwa niku para ulama, fatwa niku kagem para ulama. Ngaten kulo berpendapat jenengan cocok kena ora kena ning kulo pendapat mawon, pendapate silakan jenengan sedekah cah yatim, santunan cah yatim monggo. Nanging kebagusan santunan kita, kebajikan sodakuan kita aja nganti ngrendahna wong. Rendahna sing pun maksudnya masulin kaya niki. Jenengan niate apik nyantuni bocah saya. Betul. Tapi ampun ngrendahno sapa-sapa. Menawi cara kula niki lho. Cara kula, pendapat kula, masukan mawon saran saking guru-guru kula. Niku dawuh ngaten, nang santunan nang nggih, ning rasa diundang-undang, apa maning di foto-foto, diundang kena ning ajangan ana wong weruh, apa maning foto-foto. Nek parek pengen ngundang ora apa-apa, ning aja nganti foto-foto, malah sengaja di video. Halo guys, kita bersama anak yatim guys. Halo guys, nggih, dengan PD-nya. Melas. Bocah didengnan dhuwur panggung, bocah seneng nambah amplop tapi ibune nang pojokan karo mbrebes mili. Kaya ke teman anakku nang ditinggal bapak seki malah nggo tontonan wong pirang-pirang nang. Niku kaya niku Bu. Mulane sampean kepengen ngundang cah yatim silakan, ning aja ana sing ngerti mergane apa maning sengaja di video, di foto. Niki kula maturi alus Pak. Ini guru kula sing dawuh niku rada kasar. Ning nyatane bener kalimatnya kaya niki. Ning aja ditiru. Ning kalimatnya leres tapi rada kasar. Ning kula mboten wani mengucapkan. Kula matur sing halus mawon. Tapi niki kula aturaken dawuh guru kula. Kaya niki kalimatnya. Ngapunten, rada kasar. Kae wong goblok lagi sedekah. Ini kalimatnya. Maksudnya kepriwe? Le sedekah kudu dingerteni wong, kudu validasine wong, kudu dialem. Wong kae wong sugih, kae wong hebat wani nyantuni ca 300, nek ora kesoting ora gelem aweh. Nek ora di video ora gelem aweh. Niku nek dawuh guru kula ngaten keras. Niku kula mboten wani tiru-tiru niki kula sampaikan mohon wula niku sederenge nyuwun pangapunten. Apunten kalimate kae wong goblok lagi ngibadah. Ning nek kula mboten wani ngomong keras kaya niku, cukup kalimate nek saged ngaten mawon nggih. Nek saged monggo jenengan tetap terjaga ngamale, bocah-bocah sing do nampa ibune sisan tidak merasa direndahkan. Leres? Memang anjonan ning antune ini bukan tontonan, santunan bukan tontonan, santunan bukan adol melas. Bukan adol, jeung Nabi tresna karo cah yatim. Jeung Nabi nyatan yang rasakna dados yatim umur 2 wulan nang wetange ibu bapak seda, umur 6 tahun ibune seda, umur 8 tahun kaki seda Abdul Muthalib, 8 tahun badaniku nderek paman Abu Thalib jenenge wong mondok kecentok-centok wong ngenger cenger. Mulane jeung Nabi ngrasakno, yang tidak merasakan tidak akan memahami. Mulane bahkan Nabi tresna sanget karo bocah yatim. Nggih Bu nggih, niki saran mawon. Mas Ulin dalem, tapi kan kita butuh yang namanya dokumentasi. Cukup Pak RT perwakilan. Kalau pengen selaporan monggo. Setelah itu diumumkan saja. Ini perwakilan untuk Pak RT 1, RT 2, RW 3, nanti dibagi Pak RT yang berwenang. Nomor 2 saya umumkan ini lare-lare yatim yang disantuni, umumkan saja. Perusahaan dadak dundang dhuwur panggung nggo tontonan wong pirang katon-katone sing aweh kerasa paling sugi-sugiha, sing nampak kerasa paling melarat-melarata.
Nggih Bu. Niki masukan mawon wonten jenengan seneng sing difoto-foto monggo. Jenengan seneng sing difoto-foto apa-apa dokumentasi monggo, ning niki masukan mawon nek saged aja lah melas. Nggih, melas. Cukup diantaraken teng dalem. Kepengin untuk sekedar dokumentasi cukup PRT RW saja sebagai nanti yang bertanggung jawab. Setelah itu bila ada donatur kepengen weruh pengen ngerti diumumkan. Kersane mboten nutupi. Ini yang disantuni RT 1 4 RT 2 3 kan kepenak ngaten laporan mawon. Nggih, niku saja. Dados ndak perlu bocah kepengin teka-teka ning ndak perlu di jejer-jejer. Wis kaya kue garing nganggo backsound. Ayah, engkau di mana? Ayah, ini itu ngelangsa. Lah bocah ben biyen ben rada kelalen karo bapak ben ora sedih berlarut beka yang apa oli usahane ben bocah rada kelalen. Kan kaya niku. Masyaallah, mulane monggo lah aja nganti event yang baik ini, event yang saya ini menjadi lare-lare niku kena mentale. Ngaten nggih? Dadene bocah kena mental. Dados kula matur tengah-tengah mawon ben sing aweh tetep katon wibawa, amale terjaga, sing diparingi tidak merasa direndahkan, maka kita jalan keluarnya adalah cukup laporan saja. Yatim 4, yatim piatu 3, RT 1 ada berapa, RT udah berapa, dados ndak perlu diundang teng atas panggung. Melas. Wadenin jenengan pengen ngucap sirah anak yatim jenengan sowan bocah yatim nang susah tanpa dokumentasi, tanpa foto, tanpa video. Hari ini karena apa-apa kepengen disoting gawe status WA. Mariati. Nggih Bu nggih. Mula monggo. Ngusap sirah anak yatim sedekah. Masak enak. Mayoran keluarga makan bareng karo keluarga niku sunah wulan surah sareng-sareng. Ben keluargane tambah harmonis, sakinah mawaddah warahmah. Ngetoki kuku ngono apa dereng? Aja di mudawa-dawa suratul ikhlas kaping 1000 wacanono. Allahumma hari ini ngapunten mergane apa-apa setan gepeng wong menghujat ulama saking gampangnya. Ngati-hati Bu le pada dolanan setan gepeng. Para HP setan gepeng niku HP. Para kiai, para ulama mengeluarkan fatwa, lewong sing ora duwe ilmu dengan PD-nya mengomentari bahkan menghujat. Contohnya apa? Perkara son. Akeh wong salah paham. Perkara son hureg yang diharamkan para ulama bukan sonnya. Soalnya rata-rata nek kula nyimak wong sing ora terima niku ya ngono Pak Kiai nek ceramah aja nganggo mic. Mubalik nek ceramah aja karo son. Maksa bisa berarti salah paham. Yang diharamkan bukan sonnya. Son itu seperti pisau gumantung nggo ngapa. Son itu seperti pisau alat gumantung nggo ngapa. Ibu angsal ganjaran saking pisau saged contohnya nopo masak butuh pisau nyenengna bojo masak sing enak mayoran keluarga rajang-rajang butuh pisau laras. Tapi pisau mendatangkan mudaratnya juga kathah. Nggo nyongkel jendela ngintip perandaan nyaran. Nggo nyolong, nggo ngancam, nggo meden-medeni, nggo membunuh, maling, begal, dipakai senjata niku sami. Son itu adalah alat. Gumantung pergunaane nggo ngopo. Para ulama mengeluarkan fatwa setunggal ora sembarangan. Mboten sembarangan para ulama niku, mboten semudah yang kita bayangkan. Nomor kali hari ini kita yang tidak berilmu sok gampang mendebat para ulama niki sok mendebat. Mulane ngendikan Gus Qayyum akan datang suatu zaman di mana para ulama didebat dan didebat oleh orang yang tidak berilmu. Mulane niki hari ini kita insyaallah ndelang nang niku ya Allah. Tapi kan gara-gara ini salah paham Pak. Son itu bukan sonnya yang diharamkan tapi perilakunya. Nopo? Satu, promosi kemaksiatan. Mabok-mabok di tempat. Nomor dua, membuat kerusakan. Truk liwat. Dan truk liwat orang muat akhirnya jembatan itu
bobol dibongkar. Orang ngerti tangga kanan kiwa lagi meriang, orang urusan dang deng dang dung joget-jogetan. Itu yang diharamkan itunya, Bu, para ulama niku yang mengharamkan niku. Kita salah paham komentari negatif kepada para ulama. Masya Allah, celaka apa lagi yang akan kita terima, Bu? Kalau sampai ulama sudah bosan mengingatkan kita, apa ya Gusti Allah cengar turun tangan? Nek ulama sudah tidak kita dengarkan, bahkan kita hujat beliau para wong agung, para ulama niku, ngati-hati, tinggal tunggu saatnya. Monggo mau pengen dielingna langsung nang Gusti Allah. Naudzubillahi min. Ibu nggih, mulane monggo setunggal ibu le dolanan HP, setan kepeng, hati-hati ya. Dolanan setan kepeng HP, hati-hati aja, gampang komentari wong, bahkan sing orang ngerti bagaimana setunggal. Nomor kali para ulama kita jangan gagal paham dengan orang-orang itu sing ngomentari para ulama. Mereka pun gagal paham wong-wong sing niku sing mboten cocok kali para kiai. Kenapa? Yang ngono urus nganggo son nek arep ngaji. Ngapunten yang diharamkan satu, promosi kemaksiatannya. Nomor dua, yang dilakukan adalah kerusakan. Ngaten nggih Bu, bukan sonnya, karena son adalah alat sama seperti pisau. Sama seperti peso nggo masak sing enak nyenana keluarga ganjaran, tapi nek peso nggo ngencembung ya dadine mudharata dosa. Son hurek ben halal carane pripun? Didandani endi sing maksiat diilangi, endi sing dadekna penyakit ditambani. Niku carane kaya niku. Jangankan sing turu dalan dang deng wong acara niki mawon kula ngapunten dateng para tangga kiwa tengen. Jangankan sing turun dalan dang deng acara sing di tempat mawon kados niki setempat niki kula sing ngaos selawatan, kula sing njaluk pangapunten. Kenapa? Mbok menawa tangga kiwa tangan ana sing lagi lara untu. Lho, ana sing duwe bocah anyar bayi. Kan ngeten. Ana sing merasa terganggu, nggih kula nyuwun pangapunten. Ngaji sae, selawatan sae, ndonga sae mawon nek mboten pas nggih mboten kebeneran. Napa malih sing nyatane pancen promosi kemaksiatan. Napa malih sing nyatane membuat kerusakan. Mulane kula weling, kula matur Bapak Ibu, le dolan setan kepeng hari ini ya Allah, ngomentari para ulama saking gampange, menghujat ulama saking gampange. Duwe HP, nomor loro duwe kuota, nomor telu duwe driji. Nyak nyuk nggih. Mulane monggo sarang-sarang astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sareng astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa zidni amalan sholihan. Ya Rasulullah, salamun alaika ya Rafi ni wa daraji atfatayya juratan alamiya uhailal judi wal karami. Kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane, kafir dhewe gak dikate
mongso dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh dinakdir saking pangeran kabeh dinakdir saking pangeran zikir lan solo aja nganti lali zikir lan solo aja nganti lali kumandil ati lan pikiran ngrasa ing badan kabeh jerawan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan mancinge iman minangka dalan lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh langsung mandhet kadang Allah suwarga manggone untuk mayite uga ulese untuk mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa daraji adbata ya jiratan adari ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Musola wis makmur, kompak guyub Allahumma menuju sumber dalem ingkang bahagia dunya akhirat. Nderek dawuh Kanjeng Nabi arbaun min sa'adatil mar'i, kepengin kula jenengan bahagia pengen mboten Bu? Gondelono patang perkara. Pinten? Ingkang apal diapalaken, ingkang boten apal mang video. Setunggal antakuna zaujatuhu salihatan, kon padha duwe bojo tumrape wong lanang bojo sing ayu, tumrape wong wadon bojo sing bagus. Mula Pak, mumpung jenengane urip nang alam dunya, kira-kira bojone ora patia. Monggo kula turi pada ganti. Ibune kok langsung menteleng. Kiai ora waras ngoten niku, ngrasani ngoten niku. Ngapunten para rawuh ingkang kula hormati, kok jenengan tersinggung perkarane ora ayu ganti mangke izin. Ampun duka riyin, ampun kuciwa gelo ing penggalih. Mergane ayu menuruti Allah kalian ayu menurut menungso niku beda. Nggih. Bagus menuruti ibu-ibu karo bagus menuruti Allah niku beda. Leres. Ayu menuruti Mas Urin beda. Nuruti Pak Lurah Pak Bau beda. Nuruti ingkang bingking niki beda. Tukang orjen menurut wong wadon ayu pripun beda-beda. Nek cara kula wong wadon ayu niku nek cara gula. Cece gede dhuwur. Loro bathuke rada amba. Telu irunge mbangir. Papat lambene nyigar delima. 5 awake kebo meteng.
Nah, niki awake kebo metu saged. Endi ana wong wadon nang sumber dalem kok siji mripate sipit, loro alise nanggal sepisan, telu lambene tipis, papat janggute lancip, lima awake apik, rupane nawon kemit, dijamin galake ora umum. Jarene ngono, jarene tapi survei membuktikan. Soalnya lambe tipis kepenang gobah. Niku. Niku. Lah nek ayu nurut menungso ora rampung-rampung sami bagus nurut ibu-ibu semono mbane akeh. Wong lanang bagus pripun, Bu? Sing gede dhuwur, berarti kula mboten bagus. Mboten gede dhuwur kok. Sing rambute cepak, berarti kula mboten. Sing awake lemu berarti kula mboten. Ternyata mboten. Dadi nek nurut ibu-ibu wong lanang ganteng bagus niku beda-beda. Sama wong wadon ayu nurut wong lanang sampeyan akeh yo beda-beda. Mula ibu nek nuruti niku ora rampung-rampung. Wong wadon ayu nderek cara Gusti Allah pripun? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon ayu pripun cara pangeran? Siji nang sumber dalem wong wadon ayu niki insyaallah ayu sedaya menurut Gusti Allah. Nggih setunggal wong wadon sing mempeng sregep ngibadah, terutama siji limang waktune, loro puasa Ramadane. Nomor loro taat karo bojone, aja bojone tanggane, taat karo bojone dhewe, wong kakunge piyambak garwa sigaraning nyawa. Niku nek cara ibu-ibu garwa niku napa? Sigaraning nyawa. Nek cara bapak-bapak beda malingi Pak. Garwa niku siji sigar siji dawa. Ngoten iki Pak. Maksudnya apa gitu? Maksudnya apa gitu? Siji sigar siji dawa. Kula rada mikir kula. Siji sigar siji dawa. Siji sigar siji dawa. Maksudnya siji dadi geni, siji dadi dawa. Maksudnya wong wadon kon madai menerima wong lanang wong dawa-dawa pikire. Ke depan, mandang ke depan. Oh no, ibu kepikirane ngeres. Dawa-dawa. Nah dan niki nomor telu jaga kehormatan kemaluan aurate aja diler sak enggon. Lek dolanan TikTok iku lho, aja gampang ngumbar aurat. Iku jenenge dosa jariyah. Amalan-amal jariah tapi dosa jariah. Ketika kita yang menghujat wong, provokasi ngewong, diwaca ngewong senajan sing posting wis mati. Mati niku bahasa Inggrisnya the modar. Sedak wis ora ana tapi postingane masih ada. Kalimatnya provokasi masih ada. Melu ngejak wong ben sengit karo wong anu, ben sengit karo wong iku, sengit karo wong si A si B. Hati-hati. Naudzubillahi min. Nggih. Sing nomor loro. Nek ayu nderek Kanjeng Nabi, khairun nisaikum alwadudul walud. Wong wadon sing ayu niku siji sing gedhe tresnane, loro sing bola-bali manak. Sing bola-bali dibalangi sarung meteng. Nah niku. Niku berarti subur. Allahumma monggo. Setunggal antakuna zaujatuhu salihatan, duwe bojo sing ayu menurut Gusti Allah, ngono soleh salihah. Loro wa ayyakuna auladuhu abroron, kon badan duwe anak sing soleh salihah, anak model kaya ngapa ora dosa ka wong tuane kampret, anake kalong, wong tuane nyopet anake. Sing nomor telu perkumpulane hulata'u sholihin, perkumpulane wong-wong sing saleh salihah, caketo kali para ulama, caketo kali ahli Quran niki.
sareng-sareng Romo Kiai Muhammad Alim Al-Hajj monggo nderek ngalap berkah ngalap ngilmu nggih wong niku gumantung sapa kumpulan sapa kembul lane kok pergaulane lha iya sampean duwe woh buah kono buah bosok siji kok dineng mriku mawon liyane ketularan bosok kabeh Bu nggih penyakit dienguk ya rusak lane monggo sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi kon padha golek rezeki nek saged nang negarane dhewe syukur-syukur nang daerah dhewe syukur-syukur nang desane dhewe tegese rezeki sepira kecekel alhamdulillah tapi kondur ketemu anak ketemu bojo Allahumma walaupun kula mboten maiben maiduk sing sami teng luar negeri nggih mboten mereka sing sampe teng Taiwan Hong Kong gijane pengen kerja teng Indonesia mawon mung delalah diparingi rezeki kon teng Jepang ketemu Suneo ketemu Doraemon jane pun pengen sakit kali keluarga nyatane kondur ora bisa saben ora beda nek Jakarta yo paling ora yo setahun ping 3 yo saged lah nek teng luar negeri ngenteni kontrak habis ngenjang mangkat mali dan sebagainya wong sing sami teng Taiwan sing mriku nggih jahanipun nek wonten teng Indonesia nggih pengine teng Indonesia ngaten mulane doakan mawon sing sami teng luar negeri Hong Kong Taiwan sekitaripun paringi sehat sedoyo pejuang devisa insya Allah kondur paringi sumber dalem paringi kertek ingkang aman barokah nyaman baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur derek donganipun badal harem patu congol gunung pring bismillahirrahmanirrahim Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubat sumber dalem paringono selamat ing dunyane ing akhirate sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar